Noisy Corner iki. Kadang pamiyarsa kakung Iwak Putri ingkang tansah pambagya warja diaturaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Noisy Corner Project. Pamiyarsa kakung Iwak Putri ingkang tansah pambagya warja diaturaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Noisy Corner Project. Sumangga amisani ngantos dipipunaning pagelaran Rahayu kalis lir ing Sambikala. Kadang pamiyarsa kakung Iwak Putri ingkang tansah pambagya warja diaturaken salah setunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening Noisy Corner Project.
Sumangga amirsani ngantos pipi purnaning pagelaran Rahayu Rahayu Karis Kriting Sambikara.